Iso iki ora pangling Petruk sandhane teng srembong kaya ngono. Jenderal Petruk. Wah, diapure Petruk mau jenderal. Ampun Sembrono. Niki lho wis diparingi Purbawasih sampeyan ajeng ngeyel mungsuhe dudu sapa-sapa ning Petruk. Lho, kowe wani karo nata mantura Prabu Radima sing taweden wah lakon greten kula ngerti. Sikep meniki Petruk. Kamu ora. Ayo tokno nenggala. Ayo culno tangan grethek nenggala. Ora tak culke nek kula tak culke sampean nggawa nenggala kula mudhar tenan. Ora bakal tak gawe macak. Tak gawe wirang wong sak negara Kamartamen do weruh. Prabu Radima kalah karo Jenderal Petruk. Minggir jaluk dalan, minggir. Tuan sembah nering ulun kapurba sang murba ngrap sagong mling telahan iwang kanang mamut jengo Riwene sawetawis lenggah sigra murwani pangandikan sanuta ing Astina Prabu Duryudana kumangro jeneng pangandika ing dereng kababaring lisan. Wong rampyang ingkang sasangka kumanyar mangrengga ruming puri manggen tanpa siring
cileng pangandika harining sun Werkudara den kapareng kene si Grahan jujuk dan nyewang trono si Grahan jujuk dan nyewang trono Risaksana mangen jali Liwangsung ana madiluwih ana sasmintaning sun jagat wasisaning Upadara Pamanarya Kapa Prabu Baladewa Bapa Mnembanturna tuwin sedaya ingkang sami ngrawuhi madyaning Pasewakan negaring Astina dinten sakmangke menika anggen kula ngawontenaken Pasewakan ingkang beneh kalawan adat ingkang sampun boten sanes kejawi amung anglajengaken dhateng pirembagan ingkang sampun nglampah. Boten badhe kula tutup-tutupi bilih gumelaripun Duryudana wonten ing negaring Astina menika tansah dipun bebeda diting kawontenanipun kadang-kadang kula para Pandhawa. Ngemuti bilih menjang tumapaing perang ageng Baratayuda kinarya pratandha pungkasaning jaman Pandhawa lan Kurawa. Oh Prabu paduka ingkang kula wonten negaring Astina menika wonten ing margi kula sampun saged angrantam dhateng menapa ingkang badhe dipun rembak madyaning pendhapi ageng negaring Astina. Tinemunipun sedaya ingkang kula manah menika kala wau ndara dasih. Nuwun sewu. Bratayuda menika sampun kodrat. Bratayuda menika ingkang damel sanes titah semantah nanging Jawata. Ujaring para sepuh sami nyebataken Bratayuda menika sing duwe gawe para dewa. Dados Pandhawa dereng linahiraken wonten ing jagat, Kurawa dereng linahiraken wonten ing jagat menika Bratayuda sampun cinadhang dening panguwasaning para dewa. Mila jejeripun titah Yai Prabu sak kurawanipun menika namung sak dermiyang nglampahi bari dipun rembak kados pundi malih lan badhe pados cara menapa malih sakmangke anggen paduka badhe ngrembak madyaning Pasewakan negaring Astina menika Yai. Oh Prabu wonten timbalan pengajaping manah kula sampun ngantos tumapak perang ageng Bratayuda nanging kula sampun saged mangertosi tuwin saged nyawang Pandhawa ngatang-atang dadi bathang. Mila sampun ngantos nglampahi perang ageng Bratayuda nanging pendak-pendak kula tansah damel karti sampeka kados pundi saged hanjangka dhateng pejahipun para Pandhawa. Alah dalah jagat Dewa Bathara Yayi. Menapa boten alampah nista tuwin menapa malah boten badhe nambahi dedosan ingkang sinandhang dening Paduka Yai Prabu Ngastina. Jar kula nyuwun mahapunten Pandhawa menika lepatipun menapa? Pandhawa menika klerunipun mapan wonten ing pundi kula badhe nyuwun priksa. Upami Paduka menika nglepataken Pandhawa anggenipun tansah ngucik negaring Astina. Sedaya titah wonten ing jagat menika sampun mangertosi bilih negaring Astina menika kagunganipun para Pandhawa. Upami Paduka Yai Prabu Duk nalika semanten menika boten cukeng
ngekahi negari Ngastina kula kinten kawontenanipun boten kados mekaten menika. Nanging ibaratipun sekul ingkang sampun dados jenang boten badhe wangsul dados sekul malih. Lelampan menika saenipun kedah dipun dodol. Kula nyuwun pangapunten nggih. Menawi dipun keparangaken ingkang bapa ing kepatihan ngunjuk atur ngersa maduka anak Prabu Paman Haryo kados pundi. Menawi saking pamrayoginipun ingkang bapa ing kepatihan sampun ngantos sak mangke Bratayuda menika kelampah. Saderengipun Bratayuda menika kelampah Pandhawa kedah sampun pejah. Miturut ingkang bapa ing kepatihan wonten tetembungan tinimbang kedisikan luwung andisiki menika nggih. Tegesipun kados pundi? Wa ngetapaken para wadyabala mimpah Nalindra Suruhan supados anggecak perang negari Ngamarta. Kula kinten menawi Pandhawa menika boten samapta ing gati sawiga ing diri. Nadyan sektiya kados menapa, digdaya kados menapa, menawi boten tata-tata tartemtu tumpang suh anggenipun angrapal japa mantra. Wak pekasan sak mangke boten saged ginakaken kasektenipun ing mekaten Pandhawa tertentu badhe kawon. Menawi Pandhawa kawon Bratayuda menika mboten badhe kelampah nggih anak Prabu Ngastina jagat Dewa Bathara. Mekaten paman, inggih kasinggihan mekaten. Boduna wonten dawuh nggih. Menapa wonten pangandikan saking Bapa Mrambaning Sukalima? Oh, mboten arep-arep pisang. Dateng menawi sang dipun ngendikaken dening Adipati Harya Semurni menika menawi tumrap kula wong peperangan menika pilihanipun namung werni kalih, menang apa kalah, mati apa mukti. Dados mboten sang rembak perkara sapa ta sapa, ning sing wigati iso ngukup kemenangan. Menawi caranipun mekaten panjenengan menika netelaken kalahindranipun anak Prabu Ngastina. Kula sampun matur. Bilih wonten perangan menika mboten rembak Nalindra menapa dene satriya menapa senopati Brahmana lan kawula. Sedaya sami wonten madyaning peperangan. Paman Harya Semurni angka Jaya supados ngrumini lampah anggecak perang wonten negari Ngastina. Menika tumrap kula pakarti nganalisir saking anggrang-gering kasatriyan, saking anggrang-gering kautaman. Kula nuwun sewu. Tiwas netepi dhateng jiwaning satriya, tiwas netepi dhateng jiwaning kautaman ning kalah. Menika lajeng ututanipun wonten pundi? Menawi cara kula ora usah dadak netepi jiwaning satriya, ora usah dadak netepi jiwaning kasatriyan. Sing baku iso menang. Menawi cara kula ngaten menika. Rak ya ngono to Kakang Prembantuna. Oh cacak. Cacak. Wong niku nek sing golek iku kemenangan. Dados perkawis babagan Kanalindra kasatriyan menika dipun singkiraken lumrih. Dipun singkiraken. Sampun ngantos grembak perkawis Kanalindra. Oh, jagat Dewa Bathara, jagat pangestu Ngurawela ta. Bodana, Bapa Panembahan Sukalima, kula wonten paring adhawuh. Sampun ngantos panjenengan paring pangandikan kados mekaten menika, sak menika jer sampeyan menika mbiyen sadurunge dadi Brahmana wujude satriya. Baladewa sadurunge dadi ratu ya wujude satriya. Nganggo jiwaning satriya sing mangarani sinten? Kula tak takon. Sing mangarani sinten? Nek pancen sampeyan dumuk karo Nata Mandura Prabu Baladewa, mang dumuk, kula ora apa-apa. Kula ora apa-apa. Ning kowe kula duwe pawadan. Kula menika langkung sepuh tinimbanipun Yai Prabu Duryudana. Sing jeneng wong tuwa kuwi benerke lakune sing enom yen to arep nindak sing ora sak mestine. Ning bareng kula duwe pakarti supaya Kurawa niku kula ajak tumindak sing bener, tumindak sing apik, tumindak sing sae. Sajaipun Bapak Durna mboten cocok lan mboten mathuk kaliyan menapa ing dados mangkipun ing Raka ing Mandura. Kula mboten kok mboten mathuk, nanging nuwun sewu lho nggih, pirembagan menika menawi ngrawuhaken sakataing para piyayi mongko wonten setunggal kalih piyayi menika ingkang mboten cocok, mboten condong lan mboten mathuk menika mangke rembakan menika dados dangu lan mboten wonten nyimpulipun. Nyimpul ki apa? Ora ana keterangane kan lho Dewane. Nggih. Mboten wonten purnaning pirembakan menika mangke lajeng pinanggipun kados pundi menika mboten wonten. Margi kalih kedah panjenengan lampahi. Lho, margi kalih kados pundi? Oh, Prabu jumurung kalian kula menapa mboten jumurung kalian nekasipun Duryudana. Menawi kula jumurung kalian Paduka Kyai Prabu Ngastina, dinten samangke panjenengan kula patah dados senopati ngrabasing para Pandhawa. Menawi mboten cocok lan mboten mathuk, dinten mangke monggo kula aturi kundur wonten negari Mandura, kula caosi kamardikan. Kula mboten sinanding Paduka Kanjeng Prabu Mandura, kula mboten dados menapa. Nanging badhe kula lokaken wonten ing jagat Prabu Baladewa deku saben dina lenggah wonten ing pasewakan.
jebul nuwun sewu lair lan batine ora cocok lair lan batine lati lan ati ora makarti panjenengan ngrangkul kalian kula ning panjenengan badhe nyuduk kula saking wingking menika mangke badhe kula biyawarakaken wonten ing jagat Koko Prabu Welata Yayi. Adung dawuh lungguh Mansengkunar metu nglatar kula Dursasana nungso kabar lho. Mansengku di medal Jawi. Kula Dursasana nungso pawarti werta-werti. Kula aturaken Hermina Kata, Mas. Her menika toya mina ulam kata galak sagalak-galake ulam kesrambahing toya isih kala atur kula lho nyadong dawuh. Man. Kuku kula wonten traksi nyadong dawuh, Man. Kuku kula ngaturaken sesar-sesar dula mangsa jalma. Sardula mangsa jalma. Sardula mangsa jalma ki tegese apa? Sardula. Pamanadyan putra pun swatama jumadeng dawuh. Kula ngaturaken Gandharwa mangsa jalma, Gandharwa menika buta, mangsa menika mangan, jalma menika menungsa, sak galak-galake buta mangan menungsa sing galak atur kula. Pak. Kebaya kula iki kudu dibagati aturaken Tirta Canduka, Pak. Durma gati citraksi klebu rombongan goblok. Ah iya. Kowe tak kandhani ya, Dur. Nggih, pripun? Iki Kurawa bakal ngukup kemenangan. Lho. Kemenangan sing pripun, Mas? Anak Prabu Duryudana ya kadangmu tuwa penggali ora jenak. Nggih. Merga saben dina dibebeda dening Pandhawa nggone tansah ngukup negara Ngastina. Wah, lajeng jroning masewakan iki mau ana rawuh kadangmu sepuh ing Mandura ya kuwi anak Prabu Baladewa. Pancen wis tinantam dening para pinisepuh kabeh supaya anjontrot marang pengendikaning anak Prabu Mandura disuwuni bukti yen to panjenengan iki pancen tresna karo Kurawa. Terus buktine pancen anak Prabu Mandura tresna karo Kurawa. Lah nggih dasare napa sampe iso ngendikake nek Koko Prabu Mandura niku tresna kali Kurawa niku dasare napa? Panjenengane saguh ya kuwi nggih mangsa ngelak wanci tumapaking Bratayuda lan anak Prabu Mandura saguh dadi senopati. Lho. Sapa iki mau? Meng kaget kok. Kurawa nek kaget badawe Paman Harasukuni kados pundi? Terus dawuh Bapak Cek Undi pripun wae? Kurawa kinen samapta ing gati sawigaing perwigati. Kudu padha perdandanan. Lan kudu padha perdandanan. Iya. Kula ajeng dandan wedok. Ora. Tegese kowe iki kon dandan perjurit, ora kok dandan wedok. Citlaksi saya goblok banget. Sak suwene lockdown iki citlaksi pecok banget. Ya wis, ya ora apa-apa aku ya ngrumangsani. Swatama wonten timbalan. Ketapne para wadyabala nderekke jengkare senopati Ngastina anak Prabu Mandura nun pamit padal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Bambang Swatama. Sikra beda lumampaan pirama
pun dawuh supados maem. Lalu menika kok benten ngananipun. Ngananipun imak mok diparo. Ora perkara diparo wadahe sing ora cukup. Saya minim. Menengo dhisik kowe. Bareng paduka dina samengko. Kebeneran nggonku ngaja-aja kelawan wong Astina. Supaya gawe patining para Pandhawa disiki kelawan Bratayuda Jaya binangun awit. Yen to nganti besok Bratayuda jenenge lilit. Tobat baju barang nek splumpuk gayenge ora jamak-jamak. Pangkatipun para wadyabala dadi siji karo para sata Kurawa ngrabasing negara Ngamarta. Nuntun ngestaken dawuh. Monggo bidal kowe ndisi ana laku Jaramaya. Lha niki ngestaken dawuh Pandya Betari. Eko balik Pedro dalem Pak nolo garing nyaru wuwus sebab aku tau tate nampa ature Petruk. Wah sasae kok wigati ki wah Petruk ya ora ngomong. Piye, apa isih duwe niat kaya sing tok aturake kelawan aku? Janjane nek ati kula niku wis tekan ora ming niat, Pak, ning tekan tekad. Mergi napa? Kula matur kaya karo bapak kaya ngoten nika janjane niki ming mrentul saka ati kula. Jejering kula Panakawan, kula niku ming wong mburi, kula niku ming kawula cilik. Ning kula ngertos, kula eling nek kula niku diopeni karo Punden Pandhawa. Nek ndara-ndara kula Pandhawa pun ajeng napaki perang ageng Bratayuda mongko kula ora iso ngaturake napa-napa. Kula ora iso mbelani karo para Pandhawa. Wes ora ana gunane Petruk li nampa dhuwit saben dina. Ora ana gunane Petruk li leladi karo ndara kula Pandhawa. Mula niate Petruk wis gembleng, tekad kula wis bulat. Wis ora iso dinyang melih. Nek bapak ora iso nglantarke ature Petruk, kula tak matur dhewe karo Punden Pandhawa. Wis bejo cilaka tak sandange dhewe, ala becik bungah susah kula sing ajeng ngrasake Pak. Gunjang Kanjeng langit lir kincang ing risang mawe gandrung. Lah pancen niat ki nek wis tekan tekad wis ora iso dikiyak-kiyuk. Wis ora iso dikapak-kapake. Petruk aja ning Ngamarta dhisik. Kowe mlaku kulon bener. Mengko nek ketemu pertapan sing aran nang kono ana pendhita ingkang peparab Begawan Teja Leksana. Kuwi kancaku, kuwi sumitraku. Kowe njaluka daya kekuatan. Kowe arep madeg dadi senopati, arep madeg dadi prajurit, arep madeg dadi apa wae kanggo mbelani ndaramu Pandhawa nek tanpa sangu kasantosan ora eneng gunane para kawan. Nyuwun pamit, Pak. Sing ati-ati. Asmune wis
kepengin dadi Perdhati sesuk sak mangsa tumapaking Bratayuda. Caedan. Nggih mangsa nglak wanci tumapaking perang Bratayuda. Petruk kepengin tekaning pati sarana dadi senopati. Petruk ora ngati-ati. Iki kabeh ta, Kang. Aku wis iso nek ngono. Nek kata-kata ngono kuwi aku iso. Petruk wis keblinger. Nalare wis dirubung lalur. Ora jumbo karo tekate sing ora bunder. Wis. Kowe isih do kurang apa piye gara-gara? Gara-gara digeguyu kancane dhewe kok mempenge raja-raja. Ayo karang kowe wong karang ora entuk ana penonton kaya. Ane entuk ana penonton ku duar-duar. Mergo ana truk liwat bane jeblok. Ora kok wong guyu, muga-muga kasembadan penjangane Petra ayo ning Ngamarta. Titiyane kandayani. Pandita kang ginarya wangsit pindha kumbang Mastu nama sidam sekaring bawana langgeng. Iki kaya ana piyayi ingkang sowan ing pecabakan Tejawu Penemban. Mitra tiyang sepuh kula kadhawan sowan wonten ing pertapan Teja Kinurung, sowan Sang Penemban Teja Leksana. Kula menika Petruk, kula menika atmajanipun kakekne Semar. Ngendikanipun kakekne Semar, bapak kula Semar, panjenengan menika sumitranipun Bapak Semar. Iladala. Oh, mastu nama sidam sekaring bawana langgeng. Jebul iki atmajaning Kyai Semar ya ora kepengin keri badhe sak biyantu sak saged-saged kula syukur bage kula menika dipun tampil lan dipun inggahaken derajat kula dados prajurit utawi tamtama utawi bintara lan menapa kemawon waton kula saged bantu dhateng punden kula para Pandhawa Penemban. Gunjang kancing langit kelap-kelapaton lir kincanging risang mawe gandrum. Oh, mastu nama Panakawan aja kuwatir. Kowe ndak paringi pusaka loro kinarya daya kasantosan nggonmu bakal tinampa dadi bintara lan tamtama apa dene prajurit ning Ngamarta. Siji wujute ya kuwi pusaka kang aran Gobang Tundung Nyawa. Angka loro wujuding kantong ingkang aran ya kuwi kantong buga, sandang buga tegese Gobang kinarya pusaka kasantosan, kantong sandang buga kuwi najan mung wujud kantong cilik nanging upama iki mengko dileboni wujuding ya kuwi pari apa dene beras kang mangkono bisa nyukupi 1000 wong kang butuhake pangan ya kuwi ewoning prajurit ingkang padha keluwen ana ing peperangan Petruk. Yata laruta saking kutha Sang Kura yen namutusa Sang Sri. Waduh matur nuwun Penemban. Nah itu lho mekaten kula nyuwun tak sangoni daya kabejan saka Penemban Teja Leksana apa kang dadi penjangkamu dituruti dening para Pandhawa Panakawan Petruk. Tan samar pamoring sukma sinupaya
Merainosmo bang pangarono dinetraning uga rapuh sataning kokila ring kanegara saka Koko Prabu Jimat semban kula, Koko Prabu pengayoman kula. Sajak semu Gorawalan rawuh paduka wonten negari Ngamarta. Mengku suraos kados pundi atur jagat pangestu para Yayi. Nuwun sewu. Sowan kula ingkang sepisan boten cecala ingkang saderengipun. Sewu-sewu kalpatanipun Karaka Tadah Wadana dening dungkap angka kalih. Mugi andadosna ing kawuningan wawarta ingkang sampun sumebar warata saindenging jagat ngantos dumugi talinganipun ing Raka Indrawati bilih rikalenggan sakmangke para Kurawa nggege mangsa anggelak wanci nedya andhecak perang negari Ngamarta mboten ngentosi tumapak ing wanci Bratayuda Jaya binangun angajab lenanipun ing Raka Indrawati ingkang kadhapuk minangka dados senopati lah kok jebul Koko Prabu Mandura ingkang sagah anyena pateni kadang-kadang kula para Kurawa miwah Yai Prabu Duryudana. Wah. Yen pancen kaya mengkono, Kresna kakangku ora usah dadak kuwatir. Yen pancen sing didapuk dadi senopati kuwi Baladewa, dudu sapa-sapa mungsuhe. Aku ingkang bakal sagu napake sampun ngantos Kanjeng Rama. Upami Kanjeng Wah Mandura menika sagah nyena pateni Kanjeng Wah Prabu Duryudana. Ingkang putra ing Pringgondani mugi remuk kasawurna putung sumangga kami minangka kamenanganipun para Pandhawa. Koko Prabu kula kemawon ingkang sagah amapaken kridanipun Koko Prabu Mandura. Koko Prabu regat lampahing rata tanpa ndara prapteng sang tuminga dendeng saengga praja pusekan kang pratangga dereng ngantos parepasa Mbal Wacana kasaruswanipun Panakawan Petra ingkang dumlojog tanpa harapan karya cagyat sanggya para Pandhawa. Lampahing rata tanpa ndara prapteng sukuning arga iram kang tumingal Petra suwan tanpa tinimbalan ana wigati apa sepisan ngaturaken sembah bekti ndungkap angka kalih nggih matur sembah nuwun sampun dipun paring kalodhangan kula munjuk atur ingkang sepisan ngaturaken sembah bekti ndungkap angka kalih sinuwun gandeng menika sampun nyaketi tumapahing perang ageng Bratayuda
Mila mboten nama aneh menawi pupunden kula Pandhawa sampun samapta ing gati sawiga ing diri anglampahi lumados ing perang ageng Bratayuda. Lah sak menika kula ajeng matur, kula menika namung minangka dados batur tur pamomong. Kula leladi sinung Prabu Puntadewa Ndara Werkudara Ndara Janaka Ndara Kembar. Monggo sanika punden kula Pandhawa menika ajeng maju perang. Terus nuwun sewu kula niku minangka abdi terus pedamelan kula napa? Mila wonten kertengking manah kula nadyan namung kula piyambak mboten klebet Garing Bagong lan Semar. Kula nggadahi krentek kula badhe nyuwun ide panilasining Prabu Puntadewa keparenga suka lan penggalih paring pangkat kalian kula. Paring pangkat kalian kula mboten ngomongaken kula menika dipun paringi pangkat prajurit Tamtama Bintara. Ingkang pigatos kula namung badhe ngudhokaken nyawa kula kagem kamenanganipun ndara-ndara kula Pandhawa sinuwun. Koko Prabu kados mekaten menika kados pundi? Wah, Petro wong koclok. Kowe bakal mati sia ana ing Bratayuda yen to kowe kepengin dadi prajurit, kepengin dadi Bintara lan Tamtama. Kasantosanmu apa, kekuatanmu apa? Pandhawa wis seneng mbok mung tekan dina iki. Wah, malah njaluk dadi prajurit pengen mati sia. Kresna kakangku piye? Werkudara. Piye? Petruk matur kaya mengkono kuwi tak kira wis lahir batin nggone tresna lan para Pandhawa lan kepengin ngundhon. Lahir batin nggonmu kepengin ngudhokake patirepmu marang para Pandhawa. Lah kula upama kula niki urip ndara-ndara kula Pandhawa niku perang, napa kula ya arep meneng mawon. Terus do mestani Petruk kae saben sasi biyen nek antri nang ngarep loket pembayaran. Nomor 1 ning bareng Pandhawa perang kok ora melu gelem ngrekoso ning kendangan dengkul sila tumpang terus niku dianggep napa? Lah trimane kula dirasani para kawula kasebahan wonten mbok trungu kula mati depani para Pandhawa malah kula menika dianggep pahlawan. Iya. Iya yen pancen kaya mengkono aku nampa aturmu minangka wakil Nyai Prabu Darmakusuma lan kowe tak tampa nggone. Batur. Ora. Lah napa? Ora tak dadekke Tamtama Bintara, kowe tak dadekke wong sing duwe pangkat mangreh para prajurit-prajurit negara Ngamarta ing padha maju ning peperangan. Estu napa? Iya. Lah terus pangkat kula kowe tak dadekke duwe pangkat Tamtama Bintara dudu. Lah terus kowe tak dadekke jenderal negara Ngamarta Petruk. Wah, alhamdulillah matur sembah. Ora sembrono. Jenderal ki wong sing mangreh para prajurit pirang-pirang kang ngrakit gelaring perang iki ora gampang lho. Nggih, mboten gampang. Mula perkara kalah menangi prajurit mengko gumantung ana ing pundhakmu merga kowe kudu pinter ngrakit gelaring perang. Matur suwun, matur. Ning napa jenderal kok sandhangane sarunge apek kaya ngene? Kowe tak dandani. Estu napa? Ayo malaku. Nggih. Matur nuwun jeneng. Wah, jan seneng tenan. Saking seneng-seneng kula ya. Ya, nggih. Ning kowe tetep ana ning sandhap keprintahane para Pandhawa, utamaning para senopati. Nggih. Ora terus kurang ajar. Mboten. Kowe wis tak nehi pangkat, Petruk. Pangkatmu ora ming pangkat baen-baen, ning pangkatmu nganggo pangkat jenderal. Nggih. Tresna karo bumi kelahiranmu. Nggih. Tresna karo bumi negara Ngamarta, bumi wutah getihmu. Nggih. Pangkatmu ki malah aja mbok nggo ngobok-obok negara ya. Nggih.
Aja mbok mau gawe rusak negara. Kowe ngobok-obok negara kuwi ora prayoga. Ning tresnanono bumi wutah gedemu, bumi kelahiranku iki wajib tok antepi, wajib tok krungkepi yen perlu nganggo tetesing gedemu sing pungkasan. Nggih. Aja malah ngrusak negara. Boten. Tak cekeli omonganmu lho. Nggih. Wis kowe mangreh para putra-putra Pandhawa, para prajurit. Putra-putra Pandhawa ini dandanku lho. Iya. Wah! Gatotkaca, ndasmu. Oh iya wis. Wah, sembrono. Gatotkaca bendaramu. Arep mangreh ning ya basa to. Nggih, wis tak dawuh. Ngamarta bakal digecek perang saka negara Ngastina. Nggih. Wangune dibantu saka Dandang Mangure. Kowe iku bisa ngrampungi. Ora iso ngrampungi tak copot lembahmu. Nyuwun pamit. Sing ati-ati wae, Truk. Pusakamu apa? Wonten. Rahasia. Lah wong ing pusaka kok tak ngerteni kok ora entuk. Wah, mongko ndak kok banding-banding harus Jata Cakra. Namun kok banding-banding harus Jata Cakra, aku lho kalah pusaka kula niku ming sepele ning wah top. Wis ora sakean gunung sing tanpa gunung. Metu njaba Petruk, Kurawa kae pampakno Pandhawaran Durga singkirna. Kudu padha gelem ngenteni tumampaking perang Bratayuda aja nggege mangsa gelak wanci. Siap. Mohon izin. Mohon izin apa? Mohon izin besok tidak masuk sekolah. Wong edan nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik Petruk. Petruk aja tok sawang nganggo netra walopo ning netra batin. Petruk wani matur kaya mengkono kuwi nek ora wis serep lahir lan batine ora bakal wani matur. Wah. Terus aku engko dadi andane. Petruk kae dadi kaya ngono kae ya ora suwe, ya ming ben dadi mareme atine Petruk. Wah ora Bu. Piye Gatotkaca? Kula mangki kita terus andanipun Petruk. Ming sedhela. Waduh. Petruk mesti nglelengi ra jamak-jamak. Wis to aja kuwatir Werkudara Janaka. Wonten dawuh. Yen perlu Pandhawa Satu mandang karya. Aku percaya karo kekuatane Petruk. Ayo di pangkat anyaran ki cakepane rung kecekel ya, Kang. Heeh. Menganging-anging. Petruk ana dawuh ngopo? Wah. Niki kula didhawuhi Sinten Prabu Kresna, kula wis kaparingan pangkat jenderal. Gong, juluke wijikan. Wah, iki wis mulai arsiya-siya iki. Ame ngomong kok dadak wijikan iki diwisiki cangkeme ye. Tembak sisan. Aku jenderal lho. Wah, wis glalangin jamak-jamak. Kurawa ngajengi utawa majeng utawa apa ya? Kurawa diulang. Kurawa arep nyerang negara Ngamarta. Iya. Lah niki kula dawuh kali Ndara kula mboten sah. Nguni Ndara Antasena ngundurke Begawan Duna. Ya Petruk wis tak dawuh. Ya Truk, wah seneng aku. Sinuwun mandura kula sing mapake Senopati mungsuhe Senopati. Mangkat dina iki engko sarang-sarang Ndara.
Waja Kanjeng Wo ing atasipun badhe anggecak perang negari Ngamarta tanpa kintun layang penantang. Wong Ngamarta jebul wis samapta ing gati sawigaing diri panjenengan kundur menapa mboten. Ora bali marang Praja Ngastina panjenengan boten kersa kundur aja takut dosa ana rali tulak cangking sirahe waduh mati. Kasinggihan. Lah dadi jedel saka ndron bumi ora mboten. Kurawa kundur mboten. Ora kersa kundur aja takon dosa. Panjenengan tau tati ngertos kasektenipun ingkang wayahipun Antarjana mboten. Daya kekuatan sungut kula menika menawi kula sungutaken wonten ing Bantala panjenengan saged sirna, saged seda Kanjeng Hyang. Kundur mboten. Lah terus. Maju ning peperangan bae kok ketemu si Antasena. Simbah. Oh, Mbah. Oh, ngrabaseng para Pandhawa. Ora sangenteni tumapaing perang gedhe Bratayuda. Nggih mangsa nglak wanci. Bratayuda bakal tak kenceng dina iki. Nek ngono senopatine Pandhawa aku. Senopatine Kurawa sampean ayo, senopati mungsuh senopati. Liyane kowe ana ora? Ayo ora ono anane senopati aku kok milih liyane. Ana liyane aja sing lemu-lemu. Lho. Maksude senopati sing sak babak karo aku, legane atiku. Sampean kundur ora? Nek gelem kundur penak awakmu, ora gelem kundur diterok tutuki. Tak kandhake garing karo Bagong saya ora kajen yang tuna. Paling jajaran sepertane sore. Wah. Wah, gugu arepe dhewe. Menungso ora tatanan. Sing tak ajab majune Werkudara Janaka dene senopati negara Ngamarta yen perlu putra-putra Pandhawa kon maju nang ngarepe Nata Mandura Prabu Radya. Iki wis sagot dadi senopati ning para Kurawa. Iso iki ora pangling Petruk sandhane teng Srembang kaya ngono. Jenderal Kantong Bolong. Lho. Jenderal Kantong Bolong dasar para nyata wis didhapuk dening Sinung Prabu Sri Bathara Kresna. Wong sing dipasrahi menciptakan strategi perang. Strategine perang iki dumunung ana Petruk, Jenderal Petruk. Wah, diapure Petruk mau jenderal. Ampun sembrono. Niki lho wis diparingi Purbawasih sampeyan ajeng ngeyel mungsuhe dudu sapa-sapa ning Petruk. Lho, kowe wani karo Nata Mandura Prabu Radya sing tawedene wah lakon greden karo mati. Disikep meniki Petruk. Kamu ora. Ayo tokno Nenggala. Ayo culno tangan grethek Nenggala. Ora tak culke nek kula tak culke sampean nggawa Nenggala kula mudhar tenan. Ora bakal tak gawe macak. Tak gawe wirang wong sak negara Ngamarta men Dawara. Prabu Radya kalah karo Jenderal Petruk. Ponokan Petruk kok sikik Petruk. Oh. Kresna, aku ora nrimake. Aku sagut dadi senopati ning para Kurawa dina samangka ngenceng Bratayuda. Ora usah dadak ngenteni tumapaing wayane mangsa kala dina iki tak kenceng Bratayuda akeh mangsa tak kelawan sine. Kok Prabu ngaten menika menapa sampun leres? Kok Prabu ngaten menika menapa sampun satrepipun? Bener tumraping aku. Nanging mboten leres tumrapipun bebrayan, mboten leres tumrapipun ingkang Mahanasa. Gusih. Kok ora bener tumraping bebrayan piye? Menika
menika sadereng pinanci tumapaing perang menika mangke badhe nyempyok dhateng katentremaning para kawula. Tegesipun badhe damel kapitunaning para kawula. Ora bener tumraping sing gawe jagat. Mboten leres tumraping para dewa mergi Bratayuda menika sampun winanci. Wahyaning mangsa kala sampun dipun tetepaken. Mboten kok gugu karepe dhewe menika mboten kenging Bratayuda Brata menika laku yuda menika perang. Perang sing nganggo laku, sing nganggo tatanan. Ora perang ampi awur-awur sapenake dhewe. Menawi panjenengan lajeng ngentengaken salira dados senopati ning para Kurawa menika mangke panjenengan badhe nampi welaking Jawata, panjenengan badhe nampi dosa. Panjenengan wantun miradati kodrating dewa menika dosa. Menawi panjenengan mangke gugur wonten ing peperangan, sukmanipun boten manjing kasuwargan, ning kudu nyaur dosa panjenengan rumiyin wonten ing Kawah Candradimuka. Monggo menika mboten sedhela. Ning etungane sedina ning jagat kuwi etungane 1000 dina wonten ning ngersaning para Jawata. Cobi. Tur panjenengan mboten mangertos apa Baladewa ki sesuk melu Bratayuda apa ora. Menika dereng wonten ing Martos, sing Martos panguwasaning para dewa. Nek panjenengan lajeng gudel bingung numbuk bentus nungsang puyang lampahipun kados mekaten menika kula nuwun sewu lho nek ana apa-apa sampeyan aja sambat karo Ingkang Rayu Ndarawati. Ah, Kresna aja ngono. Kresna aja ngono. Aja negake karo pun Kakang, sabab pun Kakang ngerti si adiki titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Pun Kakang ngerti yen to si adiki ngerti mobah musih para Jawata. Lah inggih sampun kula aturaken kok. Nek panjenengan ngengkel, panjenengan wangkal tetep badhe dados senopati, nggih monggo, monggo. Ning nuwun sewu. Nek pancen Baladewa dados senopati ning Kurawa, kula ringkeng janjane ora diparengake dadi senopati ya ndapuk senopati, senopati ning Pandhawa. Kakang Adi campuh wonten Bratayuda mboten napa-napa panjenengan mengsah kula ngewangi Pandhawa sampeyan ngewangi Kurawa pun ya Petro Jenderal. Iya ya Jenderal Petro. Sap, kok meng sap. Oke. Meng siap ngono. Lah aku kudu piye menawi panjenengan badhe nyuwun sewu muncati dhateng para Sata Kurawa lah iki manunggal karo para Pandhawa. Lah mengko aku didakwa aku ki ndeple marang para Pandhawa. Aming didakwa kok watone panjenengan menika mboten banci nek banci rak rampung to. Wong dakwa ki ora mbayar. Tur ya sanggane ora abot. Ping watone iso kemecap mung tanpa alasan, tanpa landesan ming dakwa ngono wae kok. Saben wong iso nglakoni kok dakwa menika, ming didakwai kok wegah lho. Ah wis ben didakwa piye-piye ya wis ben nyatane atine ora. Ing mresa sing gawe urip tinimbangane dingerteni karo wong kono-kono. Wong ati panjenengan menika dipun pasrahaken kaliyan damel jagat lak malah menika kepenak ta uripe? Wah iya Kresna iya. Jenderal Wadyabala saka Dandang Mangore. Kula rampungane sing nampungane. Sikra bala kang tumingal perang cambuk samya madali iki Petro kok nyandang ting srembong pengareping perjurit Jenderal Petro Batobat dipanglaning para baju barat mati drek aku. Lah cilaka iki. Kek Mar. Lho Betari Durga Mar.
napa? Arep mateni Pandhawa. Kula namun badhe pados panganipun baju barat. Semar iki kurang lembu piye? Upama babi aku gemuk. Tobat. Emoh langu daginge Semar. Nek langu ayo bali. Bali. Wadyabalamu dijak bali. Sing picak dituntun, sing lempo digendong, sing budheg dijawil. Sing ora mlaku dituntun. Kabeh para baju barat aja nganti wani ganggu gawe ndaraku Pandhawa. Wani ganggu gawe ndaraku Pandhawa. Wah, aja takon dosa aku mbala geni patobat. Sing jeneng Panakawan Labandara arep ndaramu kuwi satriya-satriya sing arep manjing ana ing peperangan ki ora kudu kowe melu perang. Wong bela negara ki ora kudu melu perang, wong tresna karo pengarepe ora kudu melu apa sing dilakoni pengarepe. Ning kowe karo aku mbantu melu budidaya ya kuwi nyirnake angkara murka. Sarana kabisanmu lan kabisanku. Nek kabisanmu lan kabisanku ki leladi ya wis ngladeni karo daran-daramu lelakone padha nglakoni perang Petruk. Nggih, Pak. Ning rak sing jeneng kaya kula niku gadahi cita-cita ya entuk tok. Entuk. Ning ora kudu tok jumbuhake karo kekuatanmu lan kabisanmu. Sing jeneng tukang ngomong kok dadi prajurit ki rak ora pas mergane. Kowe ora duwe keprigelan perang, ora duwe kasekten, ora duwe kasantosan. Bisamu duwe keprigelan momong karo sing mbok mong. Nggih. Nggih, Pak. Ayo! Terus jareng apa iki? Senengane kok nek. Jajake, Pak. Oh. Apa kuwi? Wis paripurna. Muga-muga iso dadi panglipur sawetara, Petruk. Nggih, matur sembah nuwun. Manjingga dados katentreman nggih Pak. Muga-muga sedaya tetep sabar, ikhlas lan tetep nderek karo dawuhing kamarentah. Nggih. Ning tak suwun para bapak-bapak, kamarentah ki aja terus meneng wae, ndang budidaya goleki solusi kepiye supaya seniman-seniman ku ya ndang iso padha makarya meneh. Aja ditegake nganti do tekeng pudar. Nggih, Pak. Ngono lho. Nggih. Sura, sabar. Antil. Tembunge Sura Sudira Jayaning Kangrat. Wah, tak kira nek hitung-hitung sasi. Sura Sudira Jayaning Kangrat suh drasta tekaping ulah Darmastuti rahim sami makarya rahayung samya pinangki. Sing percaya ya monggo, sing ora ya semonggo. Ha iya. Mergo saya menipis saya. Iya ya. Kaya saya ketak gitu. Ah iya, ya semrapo Pak dhewe pusing manut bae, manut. Heeh. Matur nuwun karo Mas Tara. Wah, ya syukur luar biasa wayang Cilimen bengi iki jan trending. Ah iya, ora ming trending pancen ya do disenengi dilalah kok barokahing Gusti kok do ditresnani. Nganti ana sing njaluk save 2 ae. Wah. Ana sing njaluk save 2. Heeh, aku wis nganake wayang Cilimen jam 8 tekan jam 10. Ana sing ngenyang mbok jam 10 tekan jam 12 diadakan lagi. 2 pertunjukan. Nek jane ora masalah, Truk. Iya. Ning aku ya tepo-tepo karo para warga sak kiwa tengenku iki nek gedombrengan tekan bengi ndak ora prayoga. Ha iya. Tur asah ngongso kok aja ngangsak. Wis sak titahe wae wong iki dalam rangka ya urip-urip kanca-kanca wiyaga. Manise dos sugeng. Ha iya. Iya. Banget unek-unek iki ora. Ah iya kok asline ngono. Ah iya. Heeh. Wah, ya karo ditonton iki apa jenenge iki nawala-nawala sing wis tumiba. Bengi iki Pak Mas Tara ora bae-bae nyuwun sampai 3 jam. Oh iya, dengan tambahan
biaya ora masalah. Wah, ya syukur bejane kanca-kanca. Heeh. Sugeng dalu bucange nyuwun gending caping gunung dipun bawani sindenipun Mbak Ayu Purwalestari. Wah, kagem sedaya pandemen wayang kulit, monggo sinambi daerah mirsani wayang kulit Slimen Dalang Kisena Nugroho. Saking Warjono warga IKG Ikatan Keluarga Gunung Kidul mapan wonten Tangerang, monggo sami ndedonga mugi-mugi wabah corona menika lekas ical. Amin. Saweran 500.000. Nggih. Barusan nyawer 200.000 saking Pak Hadi Suwarno. Salam kagem Mas Seno. Nggih. 15 tahun yang lalu ketemu di Pusri Palembang. Saya junior Mas Partejo Mawarto. Wah. Nah. Sapa rek? Embuh. Kowe iki senengane gawe legone terus gawe gelo. Ayo 15 tahun kepungkur aku bola-bali nang Palembang ning Pusri ditimbali ning pabrik pupuk kaya ngono kae kok. Oh iya, wingi sing terakhir ya ning kono ning lumayan ning kantor gubernur anu Sumatera Selatan. Iya. Kelingan ya. Oh, ana sinden sing melu. Jane ayu melu ning distrikal sing lanang. Oh iya. Ora apa-apa, jane nengake tenan. Heeh. Kanca-kanca sandangane ya iki menyatakan bahwa antaraning Jawa Tengah lan Ngayu Jawa ora ana bedane terus. Iya. Tak gaweke tak yasake apa? Berskap Surakarta, iket Surakarta, jarik Surakarta. Wah, alhamdulillah langsung corona. Berarti rung dinggo, dinggo ya Slimen iki wis arep do nganu gleling. Buldo sambat, kok ndasku ora wangun ya. Ndasmu desa. Heeh. Jarine nek do nyawang penambu-nambu wetan nek nganggo serana apa blangkon Solo iki tok le wangun bagus-bagus. Saiki kok sirahku kok dinggone kok mah elek ya. Heeh. Iki mah kok tukang sol sepatu mburiku iki. Ha iya. Wis ikete menceng ra dibenake ya wis. Maskere nyuwek cawete bojone ya wis. Ayo. Ngene iki lho terus nek kumpul kanca iki jane ya iso menaikkan imun. Ha iya. Lan ngene lho Rek. Pementasan iki ora mung perkara nggone golek dhuwit, ning uga aku menaikkan imune kanca-kanca iki. Ben ora kena corona. Jare nek imune naik ora kena corona. Nggon kuwi naik turun imunku. Apa? Wah, tenan anggere dong naik wis angel disewawa. Piye iki? Ayo. Nek wis mudhun imune ya wis mung tenger-tenger. Lambene baken kalau dipetel ora. Imun kok naik turun ora. Imun apa imin? Imun. Heeh, weh ya pokoke lumayan iki bola. Ya gak menyang. Heeh. Ya wis ora apa-apa. Ya kuwi ora kok awake dhewe tok sing berusaha. Awake dhewe mencetuskan ide. Ya. Mencetuskan ide karo nggon, heeh. Konsumsi, heeh. Rokok. Rokok rung tau lho, Reng. Oh tak pinteng sirahmu kowe. Kae sing tak tukokke patang slop kae. Kae sumbangan saka penanggap. Apa? Heeh. Oh, lali aku. Senengane nek karo nganggo karo kok lali ora. Karo diwaca meneh, andang mlebu meneh, Truk. Ana apa jenenge iki saweran meneh. Ya. Saking Pak Sugiwaluya. Oh iya iki mau nyuwun. Oh nggih Pak Sugiwaluya kagem saweran pagelaran Kisena semoga sehat-sehat kemawon. Amin. Oh iya. Wah ya lumayan kok iki 5.500 penonton. Ya, channel 1. Channel 1 ora channel 2 radong aku. Ya. Semoga hiburan bagi warga korban Covid dan seluruh warga masyarakat yang kangen sama Mas Bagong. Salam buat Mas Bagong dari Pak Yadi Tlogosari Semarang. Semoga yang dibacakan bukan hanya yang nyawer saja. Suwun. Oh ini kula wacake kok, Pak.
Mireng mboten panjenengan? Iya rek iya. Karo nyuwun lagon ki mau ana sing nyuwun saka ngendi ki mau? Nyuwun apa jenenge? Caping Gunung Mbak Ayu sing kepareng ngaturake. Iya iki saka Pak sapa iki? Keluarga IKG mau. Heeh. Warjono. Oh, Warjono. Sing nembang Mbak Ayu Purwastari. Bawa Mbak. Ya. Ayo piye? Kelas rambute keriting. Jarene ngene, aku muni rambute keriting terus kono bojomu muni cangkeme nyadi. Yo ngopo nek nyadi? Mutar lah. Ayo lu jarine galak ora. Ora pri kemanusiaan. Mboten nggih. Kok niku kalem kok. Kalep jare. Oh, kalem kok kalep ora. Ya, anu Caping Gunung diaturake. Ya. Iki kok ya ngerti nek lakon Petruk Jenderal. Wah, aku kok nek ngono dadi waduh. Ya iki di luar kok, Tru. Heeh. Jarene men. Oh ya wis. Kok prasau kok kaya ora penak. Ya. Jengglengke ora, Tur? Truk. Truk. Ya jengglengke kok ya. Iki mumpung penabuh apik-apik lho, Tru. Luar biasa pokoke. Ana pesenan kok nek menyura ora entuk nyolo. Oh. Tangane cilik. Ayo ngene iki. Ciri khas penabuh karang do nyauti omongane dalang wis dadi ciri khas. Nek aku omong sok dipaido sok dipancai. Heeh. Ning sok-sok do dipengini lho kok ngono kuwi kok ora ana sing iso berbaur kaya ngono. Ning ya ana sing anteng kaya mergane kaya Solik sing Gunang kuwi anteng kuwi. Oh. Cangkeme gomen 14 nggon. Mikir sesuk ki dodolane payu apa ora. Iya. Wah ya wis ana akeh sing dodolan ya. Ana sing dodolan martabak ana, heeh. Baju-baju anak kecil ana. Iya. Ana sing dodolan tas-tas sekolah ana. Ya wis golek pangupa jiwa. Ana sing garap sawah. Wah, saking mempenge sawah itu tangga digarap. Iya. Sing gleleng iki tetep sing ternak bebek. Ha iya. Wis lancar tetepan. Bebeke ngendhok terus, heeh. Adol ndok wis ora ana. Wis. Warung-warung ku ya pesen kabeh itu. Heeh. Iki aku direncana bengi-bengi arep dolan kene sik ndepung aku. Oh. Luar tak sumpeli silite bebek. Men dorang mendok, men ngrasake rekoso bareng. Apa? Kan. Mula yaturake, nek sewengi ngono nganggo bawa ya terus. Ah iya. Kira-kira ana ora ya terus sing nanggap wayang Climen sewengi? Wah ya angel gong. Heeh. Ya sapa ngerti saking tresnane karo wayang nanggap wayang Climen sewengi. Iso lho. Ha iya. Ya. Langsung wae langgame saka Papua. Ha iya. Aduh, Dek. Waduh, Dek, aduh, Dek. Sambungane terus sing pinten? Sing gedhe, Pak. Sing gedhe pangapusanmu, pangapuramu. Ya, mangga. Sing gedhe
sudah tuh melong ya wah pena ya neng iya sing kene Pak kendhange ya nak kedeng monggo tangane ngapal wis ngletek oh telung sasi ora kendhang yo ngletek dicokoti anggere arep turu karo mbayangke mangan iwak empal ya ya Kang Mas Kang Merah Ritesake urip lestarine ingkang mengko suwuke dilebokke ning lancaran gerupak ya ning ayo men ketok kemeriah terus iya di ngono gerupak heeh none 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 nek ora apal rasa nyelekop tendang nganggo ceklek ya kompres kompak kompak ayo Al-Fatihah Kudu Kiseno Nugroho Bismillahirrahmanirrahim